Ada request apa? Satu kali lagi apa? Request apa? Santri peka, lawas meno mas. Lah iya, aja sing lawas-lawas ta ya ya. Buka YouTube, Apa? buka YouTube laguannya apa yo? Ya. Agama. Agama. Bocah agama kabeh iki ya. Bocah agama kabeh, pendekar kabeh iki. ACC. Kita ACC lagunya agama. Yo, dikasih spesial requestnya. Ya. Agama. Lagi naik agama pendekar, liyane yang gawa agama. Agama apa? Tanpa agama ya. Penyanyi tanpa agama adalah Yuri Gardila. Dah sak. Raga sama yang benar.
dipaksa muda parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ini ning ra ono nyatane dadi lawan politik orde baru dadi korban ambisi reformis palsu Cacat-cacat pegamu, nanging ngerti batinmu, ngendi kucing ngendi unsur. LSM opo parta, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Ngelingan walengmu sing prasaja agama ngayomi jagat raya Robo lagi Saunganmu ake sing rumangsa negara sing wis lilo dadi korban dicegal homo kene mergo mbelani rakyate anggap ra penting mantan sak disingkirake saunganmu ake sing rumangsa negara rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene mergo mbelani dianggap ra penting lantan sak disingkirake. Ayo kuya Roko Samboyo Putro Ella Jafru, terima kasih. LSM opo partai ormas opo
terima kasih cantik Yurika Ardila, juga ada Aini Zama. Cek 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 cek